gampang wae dalam nek saben bringi jenengan nyawang konang ya toh iya lang nek Pak Ponco ki ora ngono iki nek saben bengi ora nyawang konang nek Pak Ponco ni saben bengi nyang warung dhe duit ki iya janji ngajak nyang warung mesti ngajak aku Mas Ayu nyang gone warung Ayu lah pundi lho Pak alah kono wis beres pokoke lah ayo aku nek karo Pak Ponco ki panggal los ae kok oke. Hah? Yen mamadang wong anggo janur kuning kembang wae watan guna Pacitan sarwi Pak Tias, bengi iki mang Pak Sukar iki ora oleh sawerane tak aku nyilih kowe genten terus noi. Napa, sambungan. Elek malan. Yo ora, wong ayune kok ngono kelek. Lah, ayune lek anut mergo dandan iki to. Jangan urung ti asline. Dandan iki kok kaya tugu ae. Ayu nek bengi ya, nek awan beda ya. Nek didandan ngeten iki lho. Nek diklonok ya. Jare Pak Sukar nek bengi Tias, nek awan jare Tio jare. Bang Cici, senengane dhek niku lho. Oh iya toh, pantan iki mau kok HP ini ya beda ya. Bendina niku liwate ngarepan niku. Tengano niku lho. Ngalor. Teng tunggur. Oh tunggur. Nggih. Angger wis lho. Ya ambune kaya Pak Sukaran. Ambune beda ya. Bangsa halus toh. Pak yo tenan. Nggih. Angger wis sarung niku mendubet nih nggih toh. Yang warung. Lagi teng tunggur nih kalo. Karo ngangge peci kayak tetap dia glek mana ya. Lagi terus nih seneng ane Pak Sukar nanti tika ingetan nih guys. Wah lagi butuh teloro kecapin kau dulu ya. Yo. Najan wadon syarat toh. Lana dan pangingunan waton setia nikalakon setia nikalakon
minum mane banyu bane. Di zaman pertuan Yeah.